Suasana pasar ning wayah esuk. Jare posone wis entuk 22 dina cah, tapi pasare kok ya isih ayem ae yo. Wis teko omah iki ujug-ujug aku iki mang tuku woh pete enom. Apa iku? Iki lho cah wohe amtara. Ngene iki biasane nek wayah usum ora tuku. Lah berhubung iki mau gak ono dadi tuku segendel iki mang. Ngongkone 3.000 tapi tak nyang rega 2.100. Engko nek ana sing takon, "Mbak, iku ape gawe apa?" Ape tak masak, cah. Iya ya cah, ape tak masak sayur lodeh. Engko lak ana sing ngomong, "Mbak, iku lho pakanan wedhus apa enak dimasak?" Aja salah cah, iki enak dimasak. Iki wis ngumupno banyu, langsung tak godhog sik ae. Digodhog sampe medhok utawa sampe empuk ya. Kowe wis tau mangan ta urung cah? Jangan koyo ngene iki. Selain iso di sayur lodeh, iki ya iso digawe urap cah. Jajal komeno sing urung tau mangan, pengen roh rasane, padha ndang gawe ya. Enak. Iki wis empuk wis medhok, langsung tak peres ae kaya ngene. Iki engko ape tak irisi ben ora keloloten lek mangan. Aja lali nek bar digodhog woh lamtarane iki digebyur banyu adem ya cah ben ora pait. Wis bar tak persi kabeh, saiki karek ngrajang utawa ngirisi cilik-cilik utawa sesuai seleramu cah. Biasane wong desa mangane malih ramban ora tuku. Sayuran akeh ning karangan sing iso dimanfaatno utawa dipangan ya tetep dimanfaatno. Engko lek ana sing takok, "Mbak, kok aneh? Apa ora mendemi?" Ora cah, iki ora mendemi. Wis bar tak rajang kabeh, iki langsung ae nggongso bumbune. Bumbu irisan lombok bawang brambang dioseng-oseng kek lenga sithik ya. Rono ape tak jangan lodeh, iki dikei santen. Bar ngono langsung jegurno irisan woh lamtara mang ya. Lanjut dijeguri bumbu uleka. Aja lali tipet bumbune dikoreti ya cah, nggo hemat. Bar ngono ditambahi salam laos, uyah, gula micin, roiko, terus diudek-udek. "Mbak, janganmu kok akeh sampreng gede." Iya cah, iki kok ape tak dol. Tak bungkusi gawe dodol mider, sebungkus 5.000 wae. Iki jangan wis umup, langsung tak entas ae. Ngenteni rada adem terus langsung dibungkusi.